Ternyata dengan ajaran-ajaran saking monco sing pun disebaraken dhateng mriki ingkang dipun cekokaken dhateng kula panjenengan sami yang sampun dipun jejel-jejelaken dhateng kula panjenengan sami. Ternyata setelah kita amati dan setelah kita belajar untuk memahami, sadar maupun tidak sadar, kita itu sebenarnya dibodohi oleh penjajah. Rahayu sedulur-sedulur, Rahayu. Sugeng pinanggih, sugeng dalu. Rutin saben malam Senin kita sedaya sami sinau kangge mantepaken kapitayan teng sesanggemanipun piyambak-piyambak artosipun dhateng cepenganipun piyambak-piyambak utawi agemanipun piyambak-piyambak sehingga kanthi saestu anggenipun sami belajar dhateng kapitayan dhateng ageman dhateng sesanggemanipun piyambak-piyambak saged nuntun dhateng gesang kita pribadi, gesang kita piyambak-piyambak karben kita menika dunung. Dalam arti dunung menika nyumurupi saektosipun kita gesang menika saking pundi lan gesang kita menika kedah kados pundi lajeng pungkasanipun gesang menika badhe dhateng pundi. Menawi tiyang Jawi menika mboten kekirangan datang pemawas, artinya orang Jawa itu tidak sebodoh seperti apa yang dituduhkan dari orang-orang luar. Campur ya bahasa ini, yang artinya yang selama ini kita itu dibodohi dengan ajaran-ajaran dari luar, padahal yang sebenarnya setelah kita pelajari lebih dalam dan kita gali lebih dalam, ternyata ajaran dari luar itu hanya 1/9. Kalau 9 saya mending, berarti ada 10, ada 1% yang benar. Jadi 0,1% dari ajaran Jawa tentang kebenaran itu. Napa buktine bahwa saat ini pun terbukti kathah. Ya. Ternyata dengan ajaran-ajaran saking monco sing pun disebaraken dhateng mriki ingkang dipun cekokaken dhateng kula panjenengan sami yang sampun dipun jejel-jejelaken dhateng kula panjenengan sami. Ternyata setelah kita amati dan setelah kita belajar untuk memahami, sadar maupun tidak sadar, kita itu sebenarnya dibodohi oleh penjajah yang sangat luar biasa. Mari kita harus sadar dengan kesadaran yang sangat tinggi bahwa kita orang Nusantara, utamanya kita orang Jawa, yang kita dianggap tidak bertuhan, yang kita dianggap orang jahiliyah, sebenarnya kita itu sangat orang yang bertuhan. Yang kita selama ini dianggap jahiliyah, sebenarnya orang-orang yang menuduh
kita sebagai jahiliyah, ya itulah orang yang jahiliyah. Karena apa? Setelah menyebarnya ajaran dari luar itu, yang di sini tuh sekarang sudah mulai yang mayoritas bangsa Nusantara ini sudah mengikuti. Tapi pada akhirnya apa yang diajarkan kepada kita, malah kalau kita melihat di media elektronik, ya, di YouTube maupun di TV dan lain sebagainya, orang yang membawa risalah dari luar, orang Jawa yang mempunyai sifat sopan santun, yang mempunyai sifat andap asor, yang mempunyai perilaku adiluhung, malah kita itu diajar untuk mencaci maki, ya. Malah kita itu diajari untuk gontok-gontokan, malah kita itu seolah-olah diadu domba supaya kita berkelahi dengan sesama. Berarti nek ngoten kan tetap saya ajaran Jawa. Nggih. Ngoten. Pertanyaane napa enten ajaran Jawa niku sing ulang-ulang kongkon benci tiyang. Napa enten ajaran Jawa niku sing tiyang niku kudu nyamah tiyang. Kan mboten wonten. Ajaran tiyang Jawa niku aja beda-bedakake marang liya bangsa, liya agama, liya basa. Senenga tumindak welas asih, paringa sandang wong kang kawudan, paringa teken wong kang kalunyon, paringa dhahar wong kaluwen, paringa payung wong kang kaudanan. Nah niku ajarane wong Jawa. Saat ini pun ditingali kanthi kawontenan sing kados ngeten iki. Napa malih ramene media sosial. Begitu nestanya nggih, ajaran itu setelah dianut, setelah dijalankan orang-orang Nusantara, malah saat ini rebutan keturunan, malah saat ini rebutan leluhuri piyambak-piyambak, sehingga sampai kita itu sulit menemukan mana sebenarnya yang harus diikuti dan mana yang sebenarnya harus kita percaya. Berani ini sangat kula tekanaken bagi tiang-tiang sing tasih dereng minger keblate, tiang-tiang sing tasih gadah kapitayan, jangan terpengaruh kalian keadaan dan kahanan sing sakniki niku. Intine lek pun gadah keyakinan bahwa awak dhewe niki tiyang sing pun bertuhan dan kita mempunyai keyakinan masing-masing. Beno tiyang sing nembe lali, beno tiyang sing nembe rebut bener, rebut unggul, rebut suci. Langsung kula tekanaken sing tenanan. Dalam arti sing tenanan niku mituhu dawuhe guru. Belajar niku ampun setengah-setengah. Mergi lek belajar niku ora tenanan setengah-setengah, ragu-ragu dan mengabaikan
mengke oleh mundak kaya wong sing belajar saking ajaran saking jebon niku lho. Kula contoni. Kula contoni ngeten. Ternyata setelah kula amati kanthi dalam dan kula dalami kanthi leber. Yang tang sakniki sing nembe do gegeran do tawuran iku kula ibarataken tiyang wuta. Kula damel contoh tiyang wuta mawon 3. Tiyang niku nek wuta sing ditanglataken sing gedhe niku napa? Sing gedhe niku nek disanjangi gajah. Tiyang wuta niki akhire sagete mboten saged ningali ning sagete meraba-raba. Tegese grayang-grayang. Tapi begitu tiyang wuta niki nyepeng teng ngene kupinge gajah. Ten pundi-pundi pun membenarkan bahwa gajah niku kaya kuping ilir. Nggih. Mergo napa? Waktu diceritakan tentang gajah sing gedhe niku wau. Sing dicepeng kupinge ya ngomongnya gajah kaya ilir. Begitu tiyang wuta setunggal diomongi nek gajah niku gedhe. Kebetulan sing dicepeng sikile ngomongnya gajah niku kaya bumbung. Begitu tiyang wuta niku diomongi gajah nek gajah niku gedhe sing dicepeng buntute ngomongnya gajah kaya cacing. Jadi karena orang buta mengatakan bahwa gajah seperti ilir, ya teko pantes wong sing dicekel ilir. Tiyang wuta ngomongaken gajah kaya bumbung, ya teko bener kok. Mergo sing dicekel sikile. Lek tiyang wuta nyepeng buntut ngomong gajah niku kaya cacing, ya teko bener kok. Tapi apakah itu benar? Sebenarnya kan tiga-tiga ini benar, tapi tiga-tiga ini salah. Karena yang dipegang adalah bukan gajah keseluruhan. Mangkane niki do geger, do gontok-gontokan. Niki sebenarnya apakah ini orang pandai? Apakah itu yang dinamakan orang alim? Atau orang alama? Atau ulama? Sebenarnya niku tiyang wuta yang tahunya hanya yang dipegang niku mawon. Makanya kita sebagai orang Jawa yang mempunyai kapitayan yang sangat adiluhung, dan setiap pertemuan pun kula jelasaken bahwa kula ibarataken bahwa memegang gajah karena kita itu melek, kita itu waras, karena kita itu sadar. Maka dengan kesadaran yang sangat tinggi, pahamilah apa yang dinamakan gajah itu keseluruhan. Supaya apa? Di saat kita menjelaskan tentang gajah, ora amburadul, tidak membingungkan, tidak membuat kita jadi bingung. Nah, pun nggih, jenengan kudu saged nampi kala-kala nek kula ngomong kasar. Bukan berarti saya marah. Tapi sering melihat keseriusan kadang-kadang ya. Dan nek jenengan kepengin mengetahui dengan keseluruhan gajah itu dimaksud itu, atau gajah sing kula damel pengemper-emper, maka bersungguh-sungguhlah, dengarkanlah dengan seksama. Ya, setelah niku dia ngenangan, benarkah yang dibicarakan tentang gajah? Ini gajah niku tak ge umpama lho nggih. Karena orang berkapitayan adalah membicarakan tentang Tuhan, tentang sesembahan, tentang Gusti. Jadi kalau sudah membicarakan tentang Gusti, kita harus bisa masuk rasa dan kita harus bisa merasakan
bahwa yang dimaksud Gusti, yang dimaksud Tuhan, yang dimaksud besar, yang dimaksud yang lainnya tidak lain dan tidak bukan, hanyalah orang Jawa satu-satunya yang bisa menemukan Tuhan sing sejati, Gusti sing sejati. Milani pun nek pun ngoten, keranten kita niki wong Jawa, bener-bener wong Jawa, dengan belajar Jawa kok enten tiang ngomong ngeten, tiang menyalahkan begini dan begitu, silakan, karena dia sebenarnya orang buta yang tidak paham keseluruhan tentang gajah. Ngoten lho.